Kowe mlaku iso pencang-pencong. Kaya dalan raro to. Dikondisikan mulutnya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih. Bosen aja main HP terus. Kira-kira Marco lagi lah apa ya? Tak telepon ya. Halo. Halo kantor polisi, bisa bicara dengan siapa? Wow, salah sambung, Lek. Iki saka dinas sosial sing ngurusi wong-wong terlantar karo wong-wong sing lagi galau kaya kowe. WKWKWK, garing. Kowe lagi lha apa iku? Wah, aku lagi sibuk iki. Gua ya mau sok sibuk. Sibuk tenan iki aku. Sibuk apa ya? Lagi sibuk mengubah oksigen dari karbon dioksida. Rene lo dolan, aku males dolan HP terus. Yo, tak rono aku. Oke, tak tunggu. Kowe ora bersyukur blas leh koko. Ora bersyukur piye leh? Pemerintah wis digawe dalan alus. Kowe mlaku iso pencang-pencong. Kaya dalan raro to. Dikondisikan mulutnya. Kowe ketipu ning ndi kok? Aduh. Sikil ketemplek stiker. Sing ngomong aku berdibu sopo wong aku lagi ngecek ke gravitasi bumi ijek berfungsi pora teman sejati ki kaya aku lho po perhatian karo kowe dan selalu anggap kowe kaya telur meskipun kadang rodo sinta jitik lho teman sejati kui gak saling menilai satu sama lain tapi menilai orang lain bersama-sama iku jenenge gibah anfaedah. Bojo Jawa ning rasane wong. Omongan kok banter-banteran gak iso sing alon opo piye? Ora ngrasakno wong untuk loro. Ya sing sabar ya, jenenge wong loro kuwi ya kaya kuwi. Wong loro kuwi kok sabar, wong loro kuwi pengen ta mari malah kok sabar. Bae iki sakit piye? Kok gak, Kak? Kayak baik-baik saja. Loh, Om,
pipine ditempeli stiker ae wong. Stiker-stiker dempul mlocot iku. Wong larane ngene kok tempe stiker. Om Tami tek ras nek dengkul mlocot ae. Eh mboko-mboko malah kok takok ya. Om Tami aneh. Sing lara untune sing dipasangi stiker pipine. Karepmu